Amit-amit do nunggane banyu bening pangapunten. Pun telas mbok jenengan. Kula mboten mendhet. Oh mboten medhat nggih. Oh ngene jenengan. Oh ngene bae. Siap. Ngene jenengan pinten? Kalih bos kalih nggih. Oh ngoten. Nggih siap ngarep-arep bos. Ya nyun nggih. Nyun pangapunten. Nggih, pangapunten. Lah pun maksud jenengan. Walah, pantau siang terus. Woh, nggih, mbok menawi. Ki wetengene mriki mboten ngesakne mbok jenengan, dereng ngesakne. Beninge kaya atine jenengan mbok niki. Oh, ngoten. Nggih. Ame teng griya tapi, Bu. Ngoten. Oh, nggih. Nek priyane kan do pengawasan, Bu. Ngasek ditungguani bolo, ngasek ditungguani antri. Nyun pangapunten. Memang yo antri bolo, kita bukan mengada-ada ning yo antri sik sabar nggih. Antrin kadang 3 dina agak dikirim. Pangapunten bersama Pak Darip Tau premane Sembelawang. Pirang kloter rep pisan? Pirang kloter pisan? Apa tuh? Nek ngomong. Nek ngomong gak iso jeplak premane Sembelawang iki. Adil tali ping 3 agak kelakon ping 4 angel. Mbak riyen matur nuwun. Oh, pun dereng dibayar lah rame nek aku sing cilik wae. Lebokne YouTube-e banyu bening, Mbok. Ya pesen kabeh kula.